Lur, tambah meneh uripe yang nambah atos ya. Gaji 8 juta sing gemen katon gede. Saiki bisa lak apa-apane. Yakin. Ngampani duit gajian saiki bisa kayaknya kelangin. Duitnya durung dikarete wis langsung ilang maning. Jajal wis diatung dewek. Gajian 8 juta. Ngen wong tua 50.000. Tuku bensin 20.000. Bayar kos 800.000. Tabungan darurat 30.000. LC 7 juta. Total pengeluarannya bewis 7 juta 100. Sisanya bisa cuma 1.000 tok ala toba. Duit sisa semono sih kanggo tuku kopi lanjut pege langsung pragat. Dilawani saben dina ngasap ngangsa, keringat sampai metu sing lan kuping, awake kesel, boyoke mrengkel, kerjane lembur, mangane ngirit. Tapi ujung-ujungnya tetep baik kasbon pas tanggal tua. Bulah rasa kesel iki kaya ora sebanding bae karo hasilnya.